Sariem. Ngapain ah? Weh. Nanti nasabah ora ono-ono. Oh no. Yu, mangsane ngangsur yu. Mangsane angsuran. Yu paina, yu Sariem. Oh no. Yu. Nanti duit sih kepiye iki ta? Oh no. Duit ngendi ya? Nah, aku ditangi duit nah. Ya, Mak. Lockdown kok lho. Ayo ngono ya apa to aku ya hidup. Enggak aku ya tak omong ngono sih. Enggak ben aku ya disilain. Ya, tapi aku tuh berasa ra duit ki. Ah, bayar sekolah barang kan kurang 250 kan. Ya aku terus masih ngomong. Nek orang di duit ngomong ben disilain nek karo bangun. Enggak aku tak ngerani ngomong. Ngono ora apa-apa. Ya kok tak teko bangun. Derek, pit nggih Mas? Oh, nggih, monggo. Tara, Mas. Nggih, suwun. Iso gitar purau. Wih, cewek. Iso apa piye? Aku nyeleh oleh ora? Apa lek nyileh nyewana? Iya ta. Mending nggo duit kowe. Ya, tukang bangun nggo duit. Ning ben mana lho? Oh, mana barang? Ya nya. Piro? 100 ora. Apa le? Ning mana? Lima mana? Ya. Lumayan, Bro. Kena dari malam mingguan. 200 cair. Kena gitu kopi. Iki ape? Iki nak didom ra iso. Nek panyake-nyake wong papat iki. Ya cekriki wae. Kaya maneman, ora klepat didol. Ngene wae. Iki tak ganakku sik wae ya. Mengko tak dum-dum kabeh. Oke. Ya, aja lali engko teko nembung. Oke. Boleh sik ya. Gitari ra metu duwite. Selamat siang nyonya-nyonya nasabahku yang tersayang. Aku kesini hanya untuk sekedar nagih utang. Uangmu tolong berikan agar aku cepat pulang. Jangan engkau terus menghilang. Mas. Semanen tak iki? Lek wis. Kok disiplak. Oh, ke mau upak-upak kowe iki kok. Sandene iki. Enggak. Keton aku nilai. Ya. Kurang pira pajak serane aku. Udah cakep. Ya lah ngene iki. Hilang kok pajak. Orang di duit kok. Wong iki arep bayar. Ini angsuranmu gua gak bisa lho. Jare ping 3 sing kae omonge. Bah, gak bisa kok arep telu. 3 apa pira? Saman yu Sariem. Aku orang di duit ki. Aku aku berasa orang di duit orang libat. Enak meno. Sangoni ke oleh sekolah. Kucingnya kurang orang di duit. Piye yu angsurane wis mangsane. Aku ya lek setara karo Juragan Jaya ya mumet no. Orang di duit itu kayak libat orang di beras kok keluar tangan mulai gitu. Anak sekolah sangoni. Singapura telah aku ora di itu ya. Kita butuh tangi Dite ya gara-gara iki gawe jajan anake kok. kan air sekolah urung sanggup. Iya. Nek ana tak utangi. Aku mah mek lo nangis yu.
Sakti Ya yo. ora iso bayar tenan. Sangoni wae anakmu sesuk ki sangu sekolah sesuk ya. Matur nuwun. Muga-muga dadi ngamale sampean Ya Pak. cah surah esuk dilancarke ya. Ya muga-muga oleh rezeki. Sesuk sama teko melas-melas men ditake yo. Dan sesuk diwai duit meneh, heeh. Pinter sama pinter jenenge. Sesuk tetep habisin lah ya ono ya bener. Wis iki cah loro wae, cah loro. Alah, wis sore kok ora lek setor-setor iki malah kelayaban nang endi to? Oh no. Telepon ngecen wong iki ra genah kok. Nong telepon to. Halo, Pak Ijo. Halo Gan. Piye? Wis sore iki lho. Lek Bali gajiane wis kok ora. Nek ora arep lunga lho. Yo gajian. Ngono GPL cepet. Ya. Siap. Ah, Jan. Di tenaga siji kaya marai mumet ngene iki payah tenan kok. Ngasih sore wayahe setor kok lek setor-setor ki nang ngendi ngono lho. Nah, tinggal turu wae. Yes. Alarm seteling. Oh no. Ini kudune wis Bali, Mahdip. Kudune wis ndang setor. Ganjaya. Kan? Kan? Wah, budak iki. Lah kan ada budak yo. Kan? Pak, kalau aku tuh atur akumu. Kan? Ganjaya. Oh no. Ganjaya. Kan? Ganjaya. Ganjaya budak. Kan? Ganjaya. Ganjaya. Katamu cok iki lah Cok. Sorry, Bos. Aku potong gajimu tenang kok. Sorry, Bos. Sorry. Ampun. Oke, jangan ampun. Kasih sore ngene piye yo. Nagih nasabah ki urung oleh, Bos. Piye tekan sore iki setorane ndi? Urane, Bos. Gagal nagih ya, Bos. Oh no. Apa? Ngelih. Gagal nagih, Budek. Oh, nah pas bojomu kayak gawe gudeg. Engko tak kei gudeg. Gawe tombol kesel. Gagal nagih, Budek. Ayo ngelih to, kae no gudeg ngono lho. Bes. Juragan mumet. Wis kene jagong kene dhisik. Sorry, Bos. Nagih gagal. Entek. Alhamdulillah. Berarti saiki kira-kira matur tadi Gagal nagih, Bos. Gagal nagih, Bos. Gedeng. santai wae. Pokoke sing tenang nang kene iki teko tenang. Setoran engko duit akeh. Nyami anak yo akeh. Sing penting setorane endi? Oh no. Gagal nagih, Bos. Ya ben marai sugih. Heeh. Nek kowe nagih kok dadi sugih. Tenang. Gaweke kopi iki. Endi kopi aku iki. Gedeng, juragan gedeng. Juragan gedeng ngono ya ora. Ra krungu. Gedeng. Budek. Ini malah kopi. Kopine khusus go kono tak gaweke sing putih ben bening iki. Aku mau ireng ra apa-apa. Mergo kowe lak setorane mesti sak kilo oke kok dibagine. Kopi yang mirip. Apa? Paro. Kopi istimewa. Kere. Oh no. Juragan kere, paro. Piye? Iki kopi enak, legi tur istimewa. Tuh, dhisik. Gah, aku mumet, Bos, ngomong karo kowe, Bos. Ya pancen kudu selamat. Donga ket mau tak dongake selamat tekan omah to. Saya kari tagiane. Ben sugih ngono lho. Iki orane iki saiki kene cair-cair to. Oke to. Gagal ya, Bos. Besok harus sampean balik narik ya, Bos.
Oh no. Suruh sampai. Waduh. Iki mono ora masuk iki mono. Yo piye? Rasa angel lah. Kere. Bedino kok ning kaya ngene iki kepriye? Besok arep gawe nyarutang gawe liyan-liyane dibayari kono barang yo kepriye jal. Yang penting, ini aku jaluk bayaran bos. Aku mau dipel jaluk bayaran kok, jaluk gajian kok. Jadi pengen sugih. Bayaranku bos. Jadwale gajian. Urung-urung wis gatung meneh, anggar setor kaya ngene gatung meneh. Pokoknya nggak mau tahu tanggal 1 gajian. Kowe ngepel mau bos. Gendeng. Kayak piro nek kaya ngene hitungan iki wis ora tangan iki ra putih. Wis ora. Iki we setorane itu bos. sik tak goleki. Nah iki wae. Ngene iki. Wih, 5.000 ge opo? kaya gawe-gawe tuku rokok kok tuku kopi meneh ngono. Lah wong setorane 5.000-an kok. Katombok no aku. Wah, porok aku. Dina mubeng-mubeng 5.000. Mesti kowe iki setor iki kok mesti kok kaya ngono lho. Angger setor kaya ngono gagal wae iki. Oh no. Iya bayar iki. Wis kuwi kok ngono kuwi dari sangu. Wis, Ini aku ngelih bos. Ada ya wah bos. mulih ya, hati-hati ya. Ah, gendeng. Ngelih. Mulih alah, ya apa-apa. Tak kesusu. Nah, mulih. Ya, hati-hati. Ya wis matur nuwun. Sithik-sithik apa sesuk setor meneh, aja lali Ramadan. Tidak, malah budas-budus ki. Wajan. Iki madam arep madai semono kae jo kabeh sak mejikom iki lho. Ah, juragan kok beli ya wis ah. Madang. Tak wandai. Wih, lah malah gondol kono anu alah wong edan wong gemblong kuwi no. Ganetian. Kuwi tak gondol ngendi bakane malah gondol bakane wong sego Nargawa. Lah, wong wetan wong gemblong ngono. Mata nih, Pak.